Bun. Bang, Mbah. Sehat nggih. Bang, Mbah. Nggih, Mbah. Berkah, Mbah. Dan juga kajian sepuluh, Mbah. Tetap semangat ya, Mbah. Nggih. Mbah Kakung pripun kabare? Edar pripun, Mbah? Pun mboten saged komunikasi napa, Mbah? Mboten saged. Berarti mangke bujonone Mbah Putri dewek ya sing maring tim Mbah Kakung? Nggih, Nggih. kadosipun. Nggih. Mbah pun cawis kan derek bujono, Mbah. Nggih. Hitung-hitung ya, Mbah ya. Hitung yen ngilang Gusti nggih. Nggih. Yen nunggelan Gusti rinten dalu manah langkung tentrem arahayu kula angantos Gusti siang klayan ratri nyuwun berkah Gusti Gusti mami kita ndedonga Gusti kawula ngaturaken panuwun siang menika Gusti kepareng rawuh ing satengah-tengah kawula inggih para abdi paduka saged pinanggih kelayan tiyang sepuh kawula Mbah Putri Sudiyitno ing mriki kanthi wilujeng sarta Mbah Kakung Sudiyitno ingkang ing kamar ingkang namung saged sare lan ngraosaken inggih badan ingkang saya ringkih lan rapuh nanging kawula ngaturaken panuwun Gusti tansah jangkung gesangipun tiyang sepuh kawula ing mriki mugi Sih Rahmat Paduka tansah wonten ing gesangipun tiyang sepuh kawula lan sakmangke Gusti tiyang sepuh kawula sampun cawis kangge nderek sakramen Bujana Suci Gusti berkahi roti lan anggur tema dados berkah kangge saras lan kiyatipun tiyang sepuh kawula ing mriki dadosna berkah kangge gesangipun Ibu Sudi tuwin Bapak Sudi ing mriki Gusti kawula nglenggono kathah dosa ingkang kawula lampahi nyuwun Gusti aputeni wonten ing asma Paduka Dalem Gusti kawula Yesus Kristus kawula ndedonga amin. Kita mirengaken sabdanipun Gusti nggih Mbah saking Injil Lukas 8 ayat 39 kowe mulya menyang ing omahmu lan martakno kabeh apa kang wis katandukake dening Allah marang kowe. Wong mau ya banjur lunga ndelajahi sak kutha kabeh kelawan nyritakake apa kang wis katindakake dening Gusti Yesus tumrap ing awake. Mekaten pangandikanipun Gusti nadyan kita yuswa saya sepuh Mbah Sudi nanging sampun ngantos kita nglukrung nggih Mbah semplak margi kahanan di Mbah Putri ingkang mirsani kahananipun Mbah Kakung nggih Mbah sampun ngantos semplak kangge ngresnani ngrimati Mbah Kakung nadyan Mbah Putri piyambak nggih yuswa saya sepuh saya ringkih nggih Mbah nanging pitadosa Gusti mboten badhe nilar panjenengan Gusti tansah paring kiyat umur panjang maringi berkah kangge Mbah Putri mliginipun Mbah Kakung tansah pinanggih berkah nadyan kawontenan kados ngaten nanging kita pitados Gusti mboten badhe nilar Mbah Sudi Kakung tansah maringi kawilujengan pitadosa gesang pejah kita Gusti ingkang kagungan Gusti ingkang badhe tansah wonten ing gesang kita satemah Mbah Sudi saged nyeritakaken
berkah ingkang Gusti sampun tindakaken ing gesang panjenengan dhateng sinten? Dhateng Semah, dhateng putra wayah bilih Basuti Putri tansah bingah, tansah kebak ing pamuji syukur, tansah ngraosaken ayem tentrem temah menika dados berkah kangge anak putu. Monggo kita critakaken kasainan kawilujengan ingkang Gusti sampun paringaken. Gusti tansah wonten ing gesang kita. Amin. Ya, sampun, Mbah. Krana apa udan. Roti lan anggur bujana menika minangka lambanging sarira tuwin rahipun Gusti Yesus Kristus ingkang sampun kaparingaken kangge kawilujengan gesang kita. Saderengipun kita nampeni sakramen bujana suci, sumangga kita ngenengaken manah kita sarta ngenget-enget dhateng Gusti ing kamulyanipun ing swarga sarta nemtokaken bilih gesanging kapitatosan kita tansah dipun rimati lan dipun segeraken kadiyatine roti lan anggur ingkang nyegeraken badan kita. Roti ingkang kajuil-juil menika minangka lambanging sariranipun Gusti Yesus Kristus. Sumangga panjenengan tampeni lan panjenengan dahar kanthi ngengeti lan pitados bilih sariranipun Gusti Yesus Kristus sampun kakurbanaken dados tebusan ingkang sampurna kangge ngluwari kita saking dosa. Wonten ing asmanipun Allah Sang Rama Sang Putra tuwin Sang Roh Suci. Amin. Anggur ing tuwung bujana menika minangka lambanging rahipun Gusti Yesus Kristus. Sumangga panjenengan tampeni lan panjenengan unjuk kanthi ngengeti lan pitados bilih rahipun Gusti Yesus Kristus sampun kawutahaken dados tebusan ingkang sampurna kangge ngluwari kita saking dosa. Wonten ing asmanipun Allah Sang Rama Sang Putra tuwin Sang Roh Suci. Amin. Seger sehat nggih, Mbah? Nggih. Ika mangke nggih Mbah Kakung nggih, Mbah. Kita ndonga nggih, Mbah. Duh Gusti kawula ngaturaken panuwun siang menika Basuti Putri sampun nampeni sakramen bujana suci. Lan mangke Basuti Putri piyambak ingkang badhe ngladosi Basuti Kakung ngladosi roti lan anggur sakramen bujana suci. Mugi kanthi berkah ingkang sampun katampi nyataken nyegeraken iman pitadosipun tiyang sepuh kawula ing mriki maringaken tentrem rahayu suka bingah ing gesangipun lan kawula pitados ing yuswa sepuhipun Gusti tansah paring kiat saras paring kasagetan kangge Basuti Putri ngladosi semahipun kanthi kesabaran ketelatosan tuwin katresnan ngladosi putra wayahipun kanthi berkah temah kathah tiyang ingkang badhe ningali berkah paduka saestu kababar ing gesangipun tiyang sepuh kawula ing mriki. Monggo Gusti nyagetaken Basuti Putri dados berkah ing yuswa saya sepuhipun. Paduka ingkang badhe ngagem Basuti Putri dados lantaraning berkah paduka. Gusti kawula masrahaken griya menika, brayat menika wonten ing asta paduka ingkang kuwasa. Dosa-dosa kawula saestu kawula nyuwun Gusti apunteni. Kawula pitados berkah kaluhur sampun kababar ing tengahing kawula sami. Wonten ing asma paduka dalem Gusti kawula Yesus Kristus kawula ndedonga. Amin. Gusti berkahi ya, Mbah. Sehat ya, Mbah? Ajeng dong emang. Paling ngono napa, Mbah? Oh, Mbah. Mbah Barjo teng mriki. Ya mriku nggih. Nggih.